Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Pemalu pemirsa. Sebuah wis tangi, mergo Jojo ngelilir njaluk mangan pemirsa. Njaluk mangan iku jam piro mang? Jam 3. Mana aku sedia endok ya sedia apa sing sekiranya iso digoreng. Nah, iki bariku terus yo tak jabirno subuh, mulane kadang kula gampang pegel, bukan masuk angin sih. Gampang pegel, gampang kadang anu yo gara-gara yo kadang masuk angin yo sih, lebih ke kembung. Asam lambung naik. Lah bocah jeneng bocah sak Jojo iki kadang ndendelno wong pemirsa. Tangi wengi. Turune wengi, tangine wengi. Kadang sampai gak iso ngonten di gur-gur, kadang tahu kan masuk angin, tahu demek apa winginane, demek klaper apa biduren. Yo sak lanjutnya nyandek gawean omah pemirsa. Iki nganu pemirsa, Pak Lurah tandur. Walah, iki lagi bar ya wong sawah mbone ngono ndawet tetep pirang-pirang dino. Kuwi rombongan bondi gak roh. Kuwi jam piro? Wis 3:30 iku wis do rame-rame nggawa suloh. Soale kan borongan, sedina kudu bar. Pemirsa. Do tandur yang mbok emak-emak lho. Pejuang rupiah tenan iki. Engko tak syuting nek Padang pemirsa. Ki marai peteng aku gak wani flash. Engko wedi ganggu mereka gak nyaman. Kuwi wis isuk-isuk lho pemirsa, ibu-ibu wis tangi. Gak jos piye. Meng, engko tak tombasno pindang, Meng. Aku tak ambek golek blonjo ya, Meng ya. Siji Meng pemirsa. Mbok ora gelem mulehi pemirsa nang kene ae. Ora apa-apa nang kene ngger kowe gak nakal ya. Pemirsa aku dhewe iki yo kudu guyu. Mak bedondok gak roh arahe ndang mlebu omah. Ya Jojo senengen wong pengen duwe kucing. Jojo yo tangi. Lampune sak tak nyalakno pemirsa, mbek nyapu pemirsa bar makan pitik. Wis. Iki pitik pemirsa do mangan. Kok pemirsa wis do mak-mak wis do tandur. Hebat ya pemirsa. Mak-mak do hebat. Iki pitikku tak kei mangan. Mbek nyapu pemirsa. Kowe iki ngono borongan pemirsa. Guys, dina kok yo borong dina kok karek perjanjiane ngono. Jam 3 wis do budal. Do mulai tekan kono pemirsa tanduran. Tekan kono. Ya tuh. Wis blok kono wisan pemirsa. Ku nek aku klambi seragam. Sik pemirsa aku. Ben tunggone Cimeng omahe. Nang Cimeng. Tak blonjo sik pemirsa. Terus tekan kono pemirsa. Kidul. Sing gak doden apa, Mbah? Sinten, Mbah? Wangi pemirsa. Wangi. Sisan penjono. Pemirsa. Nek opo nek mau lali ra mancak. Ya wis iki mang aku blonjo pemirsa.
Ini kok mau jajan Jojo. Ini roti ini harus susu ya. Pasar Papuan wis mulai normal lagi, ngene kan yuk akeh bagus sing gak dodol perkara niku. Puncak-puncak lebaran kae. Iki wis mulai normal nek pemirsa hargane. Terus gimana? Sik. Nah, itu biasa. Pokoknya nek Shopee tetep nek bendina misalnya. Iki aku tuku bandeng presto. Oh. Bandeng presto berarti kak ngetno aku nek tuku ngono bisa. Wong-wong kok tak gorengno pindang weceng. Sakno pemirsa. Makene ndak ora tak openi yo ora. Terus iki kok ana sambel kacang. Terus buat si cimeng. Nah, aku pirang dino pemirsa. Cimeng awake cilik ada yo. Kok tak gorengno sebagian ae. Mau susu pemirsa. Tak spill nek gonjong tak guna pemirsa. Gonjongnya apa ae lah iki mau yo antri. Iki langgananku Bu Titi. Yo kadang kala nggone Mbak Mur yo gak pokoke iki sing ngono. Terus aku tuku pewangi. Aku seneng tuku sak renteng pemirsa. 5.000. Daun ini nggone Mbak Atif. Kiro lo 4 6 7 10. Biasanya iki sak lusin sak renteng. Terus tuku ya iki aku titip serum pemirsa. Aku titip lah tokone kosmetik kuwi cedak jadi kulak ya pokoknya ya tanggo iki apa jenenge kulaan ya jejer ngono lho. Lah sing tak pingini sesuai dengan wajahku iki sing bagian iki sing warna iki gak ono terus titip Mbak aku pas kulaan ya aku titip aku ngono. Aku yo gak apal yo. Wis titip gitu. Serum Hanasui. Terjangkau yo aman. Cocok aku seperti cocok pemirsa. Aman cocok. Tuku beras 2 kilo. Sekilo di sini masih 13.000. Iki sing apik pemirsa nek sing kadang elekan ki 12,5. Iya, wis. Kita musik pemirsa. Iki jajan Jojo. Aku nggo tas gede sekali ya. Ya tak gorengno iki lho. Tak gorengno cimeng. Pindang mangan pemirsa. Gorengno. Gimana pindang? Pindang yo, Meng. Mau. Ya. Aku koyo ngomong anak neh pemirsa. Anakku dadi 3. Petak. Engko nek gorengno Jojo tak dadakan ae. Iki tak gorengno cimeng dhisik. Goreng loro yo. Masakno pemirsa. Gak ronggone sapa? Tak takuk yo gak eroh. Oh, iki rezekiku. Ngopeni kucing yo padha ae nganu kok. Oh lah, sik pemirsa. Tak buka lawang aku. Mau tak buka mergo yo sik embun sak wusu tenanan. Wajanku sing siji ning endi pemirsa? Wis tak goreng sik siji Meng. Segoku ya wis mateng pemirsa. Karek ngolah kuwi lho aku. Ya Meng, ya. Kuwi lesut, ya tak gorengno ya. Wis to, tak gorengno. Aku duwe momongan anyar saiki pemirsa. Yo Meng, sik Meng. Gorengno cimeng pemirsa iki.
goreng pindang cimeng. Cucu mau tak goreng bandeng presto ki ya. Nek pengen yang tak goreng. Cucu tapi senengnya bandeng presto iku tak ulang sithik-sithik mungkin mangan daging kok misal. Iwak misal. Yang goreng Meng. Ya. Tak goreng pindang sing cilik-cilik. Ya, Meng. Sakno pemirsa. Kok apa ki gak duwe dulur apa wis disapeh mbokane. Kita tak remeti pindang dasing kok dadi awan tak ngkai mangane. Memang dari dulu memang aku mendambakan pengen duwe kucing ben tikusku sudo pemirsa. Cuma ki aku yo wedi apa dikeki tante Deni ki jujur ki nek karo kucing ki gemes mbok kadang diseret-seret wong jenenge bocah. Bocah sak juju nek dikandani apa yo langsung dienggung bocah sakmono. Saking gemese kadang digeret, digenjongi ngono lho pemirsa. Karepe digeret iku dikon mlaku, kon anut dhek. Wong jenenge bocah ya pemirsa. Emang udah mangan ya. Kena naik ben ngusir tikus nang omah. Tikuse ben sudo ya Meng ya mangan. Tak remeti mang pemirsa. Sego ndik bengi seh. Niku mangan. Nanti pangan mbek sego. Kemo tak rewangi tak aku budal nang pasar pemirsa. Ada dipangan. Nek tak kekno kabeh. Kadang dibuai kucing. Jadi tak bagi. Kucing cilikane kucing gedean atau kok sing gede sisan. Saya dipangan. Saiki ngopeni pitik ya ngopeni kucing pemirsa. Angger kowe gak celutak tak openi. Nek 24 jam nek traene sing goleki ben digoleki nek gak tak openane. Blonjone pasar karo golekno iwak kanggo cimeng. Jenenge tak gekno cimeng. Nek Amel kae kucinge jenis apa? Mbah lali aku. Ya, wis. Kucing iku ya jari-jari ini ya misalnya aku balik nang prinsipnya masing-masing nek mau romah aku nek nyaman berarti dia membawa ibaratnya dia ini memberikan energi positif kanggo sing duwe omah jarine ngono. Nek aku mah ya tak anggap gunane kucing iki iso ngrusak tikus pemirsa. Tiker kuntek wis entek tiker loro dipangani tikus. Kuwi ae tudung saji nek gak disarana pemirsa kok tudung saji stainless entek kabeh atom dikerikiti kok pernah nang kontenku sebelumnya. Wis pemirsa ya, terima kasih nang kontenku meskipun ketok kontenku sederhana yo setidaknya apa jenenge aku yo ngajak pemirsa untuk kita menghormati hewan hewan kesukaan Nabi Muhammad, kesukaan Rasulullah pemirsa. Semoga ya memberikan energi negatif kanggo sing di omah. Terima kasih Pak Ojo lali. Like, comment, sampai keluarga Mas Gopem. Tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.